Mas Manten, Mbak Manten ditunggu request lagunya nggih. Lelagon menika konjuk kagem Pak Lurah. Iya, kalian Pak RW. Kiriman saking Pak Haji Toto. Iya, iya. Luwe becik paten ana timbang berpisahan. Sulista tak rewangi samudana marang kula warga karmolan praputra. Lewat ejane ngalesmu kumoho angkat dan rasane atiku nadyan wis lingsir yo swaku aku isih mampu lateni polamu. Monggo kowe bocah gunung senajan bocah gunung kadopan rimpo jiwa ragaku kok urung nyangur mantan rong rumput ngasih pinjo. Pak Lurah, Pak RW, setunggal atus menika angsal celana dalam pinten? 51 Mas. Oh, ora Kak digratisi jare. Oh gratis. Pak Spesial kula kok. L lho Pak. L kula ukurane. Kulo XL, Pak. Oh siap. Bapak Lurah matur sembah nuwun nggih. Nggih. Ning ngomong-ngomong nih Bapak Lurah mohon izin Pak, Bapak ini asli dari mana, Pak? Asli Asli Sunda. nggih. Oh. Mangke dipun tenggo kersane lagunipun menapa Bapak nggih. No, wis ben Mas dijak ngomong Jawa wae. Engko lak suwe-suwe iso. Ya Nggih. mungkin Bu Lurah Oh mungkin ngaten nggih. kalau Bu Lurah mungkin asli dari Jawa. Bapak, mangke menawi Bapak mboten pirsa nggih to, kula matur napa Bapak mangke saged Pak dolan-dolan tenggen kula. Alah Pak, alah alah. Kuwi ngono ki modus. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omasa isine kowe apa wae marang sesedepan masih kasih Sandra pesona
menapa sampun dipun galih badhe ngersakaken menapa menika? Apa? Dalam ora ngerti mboten napa-napa Bapak. Alah, nek ngene iki aku ya saya betah ning kene. Nggih. Kaya dilem ngono ya Kak ya. Menapa Bapak? Ampun gemujeng ngoten lho, ki sampe abang kabeh lho Mas sampean. Aduh ya Allah. Ibu mboten tindak Yang karena Bapak. sakit putih Bapak Ibu ya. mboten tindak. Oh enggak, alhamdulillah ya Allah nggih. Monggo Bapak dalem tenggo tigang dinten cekap anggenipun galih ngersakaken lagu menapa menika? Pripun Pak? Aduh wis gobyos iki lho tenan iki ya. Ya. Aduh. Iya. Mending anu Kak. Penerjemah ini. Mending kon pidato yang urusan karo Kak Teki iki. Oh ajudannya, iya. Udah, Bapak besok transkrip. kalau bapaknya pas sakit saya boleh jadi ajudannya Pak. Kan Bapak nggak tiap hari masuk. Spesial Bapak ini khusus ajudannya Bapak tuh yang dicari cowok bukan cewek. Kalau ajudannya Bapak cewek, ini Iya. malah resikonya Oh, iya, gede. iya. Nanti iya. setelah ini Kak, ini nanti share lokasinya nanti kita ke sono. Siap. Oke, wonten Mbak Kakung ngersake caping gunung. Oke, Nggih. siap. Pokoknya sepeda malih sekali lagi terima kasih nggih Pak Lurah. Nggih. Pokoknya buat Bapak-bapak semuanya yang sudah hadir menyempatkan waktu untuk memberikan ucapan dari sebuah Nggih. kedua mempelai tentunya juga keluarga besar. Urip ono kutha gedhe kowe tak tukoke apa wae nadyan sesedeman mesti kasembatan. Pak.
Sehat-sehat selalu, Lurah, berkah Pak Gubernur, Pak RW, barokah. nggih. Joget Mbak Dita. Simbah itu ya duduk, nasi. Senengannya nyawang. Iya. Kok orang sing joget, Mer? Ono, Mas Mbahku ki gak anu joget iki ta Mbahku. Boten, mirsani Iki lho Mas mawon. Mase niki lho. Ayo Mas joget kene. Mase lagune beda. Iki melu joget lho Mas tapi gunung kok. Masukin. Sekar pisahnya.
terima kasih Mas Bagus. Spesial ya buat Bos Manto. Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah kemoyone, terus nolan kasih sayange, arep patiku lakon dadi bojone. Kacang monggo bose sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra klakon melu duweni Chandra Lesona matur bangun sabu alas kulite abang sing digagas jebul wis ngilang ada gula ada semut turung rondo ayo direbut ya Sumpahin batin yen kula dadi kawin tekade ngati ora bakal lurukan sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni sabu alas manis rasane nadyan ilas tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni Chandra Lesona Bos Manto ayo bose cabut lagi bose ayo habiskan matur sembah pun sabu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gulada semut durung rondo aja direbut yo iya ora bakal luru ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni sabu alas manis rasane nadyan tilas rasane padha wae sayange wis duwe bojo bojone loro nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni Chandra Lesona sabu alas kulite ireng sing digagas jebul wis mantap